Sirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para masyayikh, para kiai, para habaib, wabil khusus pengasuh pondok pesantren Muhtarul Muhtaj Romo Kiai Afifuddin. Terus nggih. Para pejabat yang berkenan hadir dalam semua tingkatannya, segenap zuriyah yang hadir dalam rangka haul simbah Kiai Masruh, menika simbaipun saudara saya Gus Ulil dan seluruh pengunjung yang dengan keikhlasannya melangkahkan kakinya, meluangkan waktunya, bahkan tidak sedikit yang mengeluarkan harta bendanya demi terlaksananya haul pagi hari ini. Saya doakan semuanya mendapatkan keberkahan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Beli sawo keliru ketela, Gus Miftah datang ke Wonosobo dengan membawa cinta. Ngajirin rasa dada-dadarin. Kayak mesti rupane rondo kayak. Saya sering ditanya, apa sih hikmah dari haul itu sendiri? Bapak Ibu rahimakumullah, dikatakan a'rifu angsabakum tasilu arhamakum. Ketahuilah nasabmu, maka kamu akan menyambung silaturahmimu. Saya termasuk orang yang tidak suka membangga-banggakan nasab. Karena bagi saya malu kiranya kita mempunyai nasab yang besar sementara kita hari ini hadir sebagai orang yang biasa-biasa saja. Kita sering mengatakan mbahku wong ampuh, mbahku wong gede, mbahku wong sekti. Sementara di saat kita mengatakan itu, kita tidak mempunyai prestasi apapun. Maka dilaksanakannya haul sebenarnya apa? Merupakan sindiran kepada anak cucunya. Aku mbahmu dulu telah merintis perjuangan ini. Kamu sebagai anak cucuku mampu gak mempertahankan atau bahkan lebih hebat daripada mbahmu. Maka saat saya dibully habis-habisan gara-gara ceramah di gereja, orang semuanya mempertanyakan, Miftah itu sebenarnya nasabnya siapa kok dipanggil Gus? Yang pertama saya klarifikasi, saya tidak butuh dipanggil Gus. Jenengan ketemu kula nyeluk kula Miftah, kula ya seneng mawon. Nggih napa mboten? Orang mengatakan Miftah itu dipanggil Gus supaya terkenal. Pertanyaan saya, seberapa banyak Gus di Indonesia yang terkenal? Wong diceluk Gus urung mesti terkenal. Nggih napa mboten? Wong nyatane mboten kathah Gus sing terkenal. Jadi terkenal mboten terkenal niku mboten ambon awanten urusan diceluk Gus napa mboten. Yang pertama. Yang kedua, kalau kemudian saya harus ditanya nasab, mesti saya lahir dari manusia, mosok sangka munyuk. Artinya apa? Pasti saya punya orang tua. Kalau saya punya bapak, pasti saya punya kakek. Kalau saya punya kakek, pasti saya punya buyut. Kebutuhannya, kepentingannya untuk mengetahui nasab tujuannya hanya satu, tasilu arhamakum. Supaya kita bisa menyambung tali silaturahmi, maka perintahnya adalah a'rifu angsabakum. Ketahuilah nasab-nasabmu. Saya punya mbah, yang mungkin mbah saya ini merupakan salah satu cikal bakal pesantren di tanah Jawa.
Saya punya simbah namanya Mbah Muhammad Besari, makamnya di Ponorogo. Mbah Muhammad Besari punya bapak namanya Kiai Anom Besari, makamnya di Caruban. Anom Besari punya bapak namanya Abdullah Mursad, makamnya di Kediri. Abdullah Mursad punya bapak namanya Raden Demang, makamnya di Kediri. Raden Demang punya bapak namanya Pangeran Demang, makamnya di Kediri. Pangeran Demang punya bapak namanya Ratu Jekulo, makamnya di Kediri. Ratu Jekulo punya bapak namanya Brawijaya Lima. Saya di mana? Saya merupakan keturunan ke-15 dari Brawijaya Lima. Brawijaya Lima punya anak namanya Ratu Jekulo, Ratu Jekulo punya anak namanya Pangeran Demang, Pangeran Demang punya anak namanya Raden Demang, Raden Demang punya anak namanya Abdullah Mursad, Abdullah Mursad punya anak namanya Anom Besari, Anom Besari punya anak namanya Muhammad Besari, Muhammad Besari punya anak namanya Kiai Ilyas, Kiai Ilyas punya anak namanya Kiai Hasan Besari. Kiai Hasan Besari, nyuwun sewu. Kiai Ilyas punya anak namanya Kiai Madarum. Kiai Madarum punya anak namanya Kiai Muhammad Karyonawi. Kiai Muhammad Karyonawi punya anak namanya Kiai Jalal Usman. Jalal Iman punya anak namanya Kiai Muhammad Usman. Muhammad Usman punya anak namanya Muhammad Boniran. Muhammad Boniran punya anak namanya Muhammad Muradi. Muhammad Muradi punya anak namanya Miftah Maulana Habibur Rahman. Jok ngopo kowe? Kowe apal mbahmu sampai nomor 5? Ora mungkin. Rupa-rupa susah kok, ora mungkin. Jadi nyuwun sewu, kalau saya membacakan nasab mbah saya Muhammad Besari, saya malu. Saya membacakan mbah saya namanya Hasan Besari, malu. Hasan Besari punya santri namanya siapa? Pangeran Diponegoro. Pangeran Diponegoro niku ngaji pertama kali teng Ponorogo, teng mbah kula namanya Hasan Besari. Lah kula isin, lah ngomong mbah kula, napa? Mbah kula punya murid namanya Hasan Besari. Aku duwe jamaah mung kaya awakmu, lak ya isin aku. Jamaah Wonosobo niku pengajian jam 8 bengi, jam 4 wis teko tak kandung. Ayo, Cok. Jenengan iso wae dugi Wonosobo jam pinten? 5:30. Ya ini wis ning kene meneh. Lah aku iki bar ngandhake kok goblok jae iki. Lah bar tak kandhake kok malah kowe ngomong. Abdul Hamid niku santrine Mbah Hasan Besari. Abdul Hamid niku lak tiang keraton Jogja. Pertama kali mondok niku lak teng Mbah Hasan Besari. Saking Mbah Hasan Besari baru pindah ngaji kitab tuning teng Kartosuro, kalih kiai namine Taftazani. Kemudian ngaji meneh wonten Purworejo. Menika ngaji kitab Jalalain kalih Mbah Ahmad Kiai Ahmad Baidowi. Saking Purworejo Abdul Hamid niku pindah malih ngaji teng Magelang. Teng mriku enten kiai niku. Makame sinten? Makame sinten? Mboten Gunung Pring. Sing bagian kilen niku sinten? Daerah Mbah Nur Muhammad Ngadiwangsa. Saking Mbah Ahmad Baidowi ngaji teng Mbah Nur Muhammad. Lah pertama kali ngaji niku nyuwun sewu wonten Kiai Hasan Besari Ponorogo. Mila Bapak Ibu, kuwi ngopo meneh umbel kayak banser lu gowele. Banser duduk saja enggak apa-apa. Toh mereka datang pengen melihat wajahku, tidak pengen melihat bokongmu ya. Oh, malah ambruk dong kengko. Golak sampai ambruk beritane teng medsos elek. Pengajian Gus Miftah tendanya rubuh. Ngono lah ya cilok kok. Pun nggih. Lah salah satu prestasi Mbah Hasan Besari niku napa? Melahirkan seorang santri terkenal namanya Abdul Hamid. Abdul Hamid niku nama komplite sinten? Kiai Haji Bendoro Raden Mas Abdul Hamid Antawirya Mustahar Heru Cokro Senopati ing Ngalogo Sayyidin Panatagama Amirul Mukminin Khalifatullah Tanah Jawa
pahlawan Goa Selarong Pangeran Diponegoro. Ana sing apa? Kuwi rondo-rondo kuwi. Tak wenehi 1 juta. Kiai Haji Bendoro Raden Mas Abdul Hamid Antawirya Mustahar Heru Cokro Senopati ing Ngalogo Sayyidin Panatagomo Amirul Mukminin Khalifatullah Tanah Jawa pahlawan Goa Selarong Pangeran Diponegoro. Napa kula mboten isin Kyai? Kula nritake mbah kula sing ampuh sementara kula ra iso ampuh. Mila zaman kula mbiyen niku ajeng dipek mantu kali Kiai top kula nolak. Soalnya kula beban mental, Pak. Lah kula duwe maratuwa ngetop niki bahaya. Umpama kula iso melu ngetop, orang akan mengatakan ya lumrah Miftah kae iso top, wong duwe maratuwa wong top. Lah kula ora iso ngetop ya dilokke meneh. Halah Miftah kae maratuwane top, kok bocahe ra iso ngetop. Mila zaman kula ajeng dipek mantu kali wong top kula nolak. Milih sing kula rabi anake wong biasa-biasa mawon. Jadi begitu kula ngetop ora ana sing ngelokke. Ngelokke kekrek cangkemmu ayo kowe. Apa hubungane? Mila kula mbiyen golek maratuwa wis sing biasa-biasa mawon, ora usah golek sing top-topan. Karena pasti beban mental. Di saat kita menjadi orang hebat seperti mertua kita akan dikatakan cuman jiplak. Di saat kita tidak bisa menjadi hebat, akan dikatakan, masa sudah punya mentor hebat kamu tidak bisa menjadi orang hebat. Bahkan nyuwun sewu, Gus Dur, kalau wingi kula oleh Gus Dur kali Kiai Mustamad. Bilang sama saya begini, kowe iki rasane Jakarta le. Wonten dawuh Gus, mulya ning Lampung neruske pondok keluarga, utawa ning Yogya kowe gawe pondok dhewe. Saya memutuskan tidak mau melanjutkan pondok keluarga, akhirnya kula gawe pondok dhewe. Tujuannya apa? Saya nggak mau dimengke kata orang Jawa. Halah awakmu mif. Padahal waktu itu nyuwun sewu. Saya pulang ke Jogja itu salah satu pertimbangannya apa Kiai? Karena saya pengen melanjutkan dakwah saya di lokalisasi. Yang tadi malam saya dapat penghargaan dari Leprit Lembaga Prestasi Indonesia dan Dunia atas 3 kategori. Kategori pertama, Ustadz yang secara kontinu pengajian di lokalisasi sejak tahun 2000, berarti sudah 22 tahun. Nomor 2, Ustadz yang paling banyak gambarnya di bokong truk. Ini kula teng Jawa Timur kula angsal julukan wali bokong truk. Jadi gambar kula niku kathah, lak mbiyen truk-truk niku gambare rondo. Tulisannya kutunggu jandamu. Apa bojomu adalah semangatku nulis. Saniki gambare Gus Miftah ana tulisannya Gus Miftah. Jangan pernah menghina pendosa seolah-olah tidak pernah berbuat dosa. Begitu kita haul maulid wong Wahabi cerewet, saya nulis cukup Rokib dan Atid yang menilai amalku, cangkemmu ra usah melu-melu. Tapi yang paling celaka siji. Enten mobil tangki sedot WC. Gambare Gus Miftah. Tulisannya asik. Silitmu adalah rezekiku. Maka ketika Gus Dur bilang, kamu pilih mana? Saya pilih ke Jogja Gus. Kenapa? 1, saya pengen melanjutkan dakwah saya di lokalisasi. Yang kedua, saya pengen membuat pesantren sendiri. Lah niki sing kanca-kanca santri kula kandhani. Kula mbiyen niku lak taun 2005, 2006 niku ben minggu isuk tabarukan teng daleme Gus Dur. Karena saya kerja di Primagama di Jakarta, Jakarta Timur, setiap minggu pagi saya sowan ke Ciganjur. Mbuh ketemu ra ketemu, kula teng Ciganjur. Jadi orang itu merupakan makna tabarukan. Kula niku kali Kiai kula mboten nate diajari kitab hikam. Setiap santri-santri ngaji hikam kula keng teng kandang. Begitu rampung teng pondok Kiai kula ngendikan, kowe ora usah cilik ati. So lak wancine iso bakale iso. Akhirnya korban pertama kula mulang hikam niku sinten? Almarhum Ki Entus Susmono, Bupati Tegal. Niku sing pertama kali ngaji hikam kali kula, pertama kali kula buka hikam nggih kali Entus.
Dadi entus belajar kali kula mulang entus, sing buka, sing mulang niku baru pertama kali buka, sing diulang yang baru pertama kali ngaji. Tapi akhirnya nopo? Lulus bareng. Lulus bareng. Maka nyuwun sewu, kalau ada pondok pesantren seperti ini nyuwun sewu. Wa dalu sing kula aturaken babakan nopo? Min alamatin najhi fil bidayat. Nggih to? Salah satu tanda-tanda orang itu bagus di permulaannya adalah nopo arruju ilallah qoblal hidayah. Itu kula mbiyen belajar bareng kali almarhum Ki Entus. Jadi buka bareng, maca bareng, sinau bareng, lulusnya bareng. Ora ana sing ngajari, kula takon Entus takon kula. Jadi sebulan pisan Entus niku dugi teng pondok kula. Maka nyuwun sewu, kalau orang hari ini melupakan tabarukan Anda salah. Kiai kula namung ngendikan, kowe rasah iri karo kanca-kancamu, so lak wancine iso kowe bakal iso. Mila jenengan sing saking Wonosobo tindak setiap akad paing niku diniati istiqomah. Sapa ngerti niku dadi tirakate panjenengan. Kula lak matur to, ora ana wong mulya tanpa rekoso. Wong sing rekoso wae urung mesti mulya. Ora ana kiai tanpa ngaji, wong sing ngaji wae urung mesti dadi kiai. Ora ana wong pangkat tanpa ragat, wong sing ragat wae urung mesti oleh pangkat. Wih, cah jomblo-jomblo rungokno kuwi. Jadi nyuwun sewu. Begitu Gus Dur ngendikan ngoten, kula milih Yogyo. Waktu niku Pak, Gus Dur ngomong ngeten kali kula, Miftah, kowe rasa kerja. Lah napa Gus? Rezekimu manggone ning bokong. Kula nalar pripun niku? Rezekimu manggone ning bokong. Tahun 2006, sakderenge gempa bumi Bantul. Kowe mulya le, rezekimu manggone ning bokong. Tahun 2006 niku rame-ramene Inul, Dewi Persik, Nita Talia, ana goyang ngebor, ngecor, nglepong, ngecat, ngaji. Lah kula mikir, rezekiku ning bokong ki apa kudu melu-melu goyang kaya Inul. Kula mulai ya teng Yogya. Dugi Yogya ternyata apa yang terjadi? Apa yang dimaksud rezekimu ning bokong? Begitu mulai ning Yogya malah gempa bumi teng Bantul tahun 2006 bulan Mei. Isu-isu kula nembe turu, anak kula pertama niku nembe umur 1 tahun. Gempa bumi. Ber. Kan lah gempa bumi kudu banter. Gempa bumi gak ter, ya ora pantes. Omahe maratuwa kula niku ambruk. Padahal wekdal niku kelas kula niku namung mau 5. Madep mantep mangan melu maratuwa. Bertahun-tahun di situ akhirnya tidak hanya mau 5 tapi M10. Madep mantep mangan melu maratuwa. Maratuwa muring-muring menantu meneng mawon. Wong ora ragat ra kena sambat. Akhirnya malah M15 ki. Madep mantep mangan melu maratuwa muring-muring menantu meneng mawon, maratuwa mati menantu melu marisi. Maratuwa kula malah jawab, "Napa Pak? M1." "Napa niku?" "Matamu." Akhirnya kula ketemu Gus Dur melih niku kapan? Gus Dur kunjungan melihat korban gempa bumi di Bantul. Kula ngancani Gus Dur, kula ngawal Gus Dur. Gus Dur niku bola-bali, wong lucu, wong alim, wong soleh. Takone karo wartawan, "Gus, kenapa Bantul gempa bumi, apa masalahnya?" Napa jawabannya Gus Dur? "Yang salah itu DPR." "Lah kenapa Gus? Salahnya DPR kenapa? Nyi Roro Kidul kok dipaksa pakai jilbab?" Karena waktu itu rame-ramenya pembahasan tentang RUU pornografi dan RUU porno aksi. Salah satunya adalah orang-orang menutup tubuhnya termasuk yang berkaitan dengan budaya. Begitu mulai teng bandara kula ndereke Gus Dur. Kula takon, "Gus, kula nderek jenengan kok susah?" "Susah piye?" "Mbiyen keng metu kerja jarene rezeki kula manggone ning bokong.
Saniki kula mulih teng Yogya ora oleh gawean malah Bantul gempa niki pripun? Jawabane Gus Dur napa sing sabar. Sabar enten watese napa mboten Gus? Ora ana, sabar ki ora duwe wates, wong sing duwe wates mung Kulon Progo. Lah kula kedah pripun? Gus Dur jawab, wasta'inu bisabri wassalah. Minta tolong kamu dengan cara sabar dan sholat. Sampai kapan Gus? Ya sing sabar. Carane pripun? Pengen sabar ya sholat to. Kowe lagi lem sholat, engko iso sabar. Jadi bolak-balik to sabar, sholat, sabar, sholat. Terus rezeki kula pripun? Ning bokong. Mun meneh to niku. Akhirnya napa, Pak? Tahun 2007 niku kula ngaji ngrungokke hikam pertama kali niku teng pondok kuno Melangi. Namanya Kiai Asrori. Niku ndelala pas buka kalimat teng hikam niku napa? Ijtihaduka fima duminalaka wa taksiruka fima tuliba minka dalilun alang timasil basiroti minka. Niku napa Bu? Kesungguhanmu mengejar sesuatu yang telah Allah jaminkan untukmu dan kelalaianmu terhadap sesuatu yang belum Allah jaminkan untukmu adalah merupakan tanda-tanda telah mati mata batinmu. Niku diterangkan teng mriku. Dunia yang telah Allah jaminkan masih kamu kejar mati-matian, sementara akhirat yang belum Allah jaminkan tidak pernah kamu kejar mati-matian. Itu artinya apa? Telah mati mata batinmu. Kula krungu niku nangis. Dunia yang Allah jaminkan dioyak. Surga neraka sing rono jaminane tidak pernah kita hiraukan. Berarti batinmu ki mati. Kula wene contoh sing paling gampang. Numpak pesawat. Ora kenal karo pramugari. Ora kenal karo pilot. Dikongkon napa mawon kali pilot niku ayem. Manut. Silakan duduk para penumpang, duduk. Kencangkan sabuk pengaman, kencangkan. Tutup jendela, buka jendela, buka. Ini cuaca buruk, tolong jangan ngising dulu, manut. Naik pesawat, kita tidak kenal dengan pilotnya, tidak kenal dengan pramugarinya, kita nyaman. Pertanyaannya adalah, kita hidup di dunia, kenal dengan pemilik dunia. Kenapa hati kita tidak pernah nyaman? Kayak ngopo meneh? Angel. Ibu-ibu suka saya duduk apa berdiri? Itulah Kiai. Di mana-mana ibu-ibu suka yang berdiri. Kula ki ngantuk, kula ki poso, mok ngongkon ngadeg. Niku jenengan lungguhe nganggo kloso mboten? Mboten. Yang duduk enggak pakai tikar saya doakan little body. Sili tiga kelebon medi. Mas Arki sini aja Mas, biar enggak nutupi ibu-ibu itu Mas. Ini Mas. Niki anak kula ajeng balik teng pondok sesuk. Pelan-pelan. Nyuwun sewu Pak. Ini besok mau pulang ke pondok makanya ikut ngaji ke sini. Shallu ala Nabi Muhammad. Itu niku wau. Naik pesawat kita tidak pernah kenal dengan pilot dan pramugarinya kita nyaman. Kenapa kita hidup di dunia yang kenal dengan pemilik dunia kita tidak pernah nyaman? Padahal nopo wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha. Kabeh wong mun dijamin rezekine. Mila bocah-bocah Banser tak kandhani le pagar Nusa Banser iki. Lak kowe arepe rabi, ora wani nglamar mergo kowe ra duwe gaji, kowe salah. Semua orang tidak punya gaji, tidak semua orang punya gaji, tapi semua orang punya rezeki. Milo begitu kue ngelamar cawe wedok, seneng karo cawe wedok, pilihannya satu di antara dua, halalkan atau tinggalkan. Lamar, kue kudu percaya. Rabi kue membuka dalan loro, siji dalan rezeki, nomor loro dalan barokah. Sing duwe dalan bayi.
Maka waktu itu kalau punya keyakinan Pak, gara-gara ngaji niki wau. Ijtihaduka fi madumilana wa taksiruka fi maduliba minka dalilun alang timasil basirati minka. Kemudian selanjutnya dibaca lagi. Kali kiai kula niku. Arih nafsaka minat tadbir. Istirahatkanlah dirimu dari ngatur. Wong urip ki rasa kakean ngatur, wong urip ki wis ana sing ngatur, menungso sak madya nderek aturan. Mila awake dhewe niki susah mergo kakean ngatur. Gusti Allah niku wis mapake, jenengan garek menjalanke. Tapi yang terjadi nopo? Awake dhewe melu-melu ngatur. Mila mulai saniki jenengan ndongane napa? Ya Allah, kula pun mboten matur-ngatur melih. Wingi kula atur dhewe mawud Gusti Allah. Pun mangatur mawon. Lah kesalahan kita itu terlalu banyak ngatur. Maka dikatakan arih nafsaka minat tadbir. Urip ra usah kakean ngatur, wong urip niku wis ana sing ngatur. Menungso sak madya nderek aturan. Tapi dereng ketemu Pak jawabane. Akhirnya bareng ngaji niku kula angsal undangan ngaji teng TV. Acara TV ini namanya La TV, TV La TV. La TV niku sakniki ganti TV One. Allah sok Inggris. Kula angsal acara kontrak teng TV niku grebek sahur La TV. Ngaji kali kanca-kanca artis waktu itu. Dadi lah sakniki kathah artis dugi teng pondok niku kula biyen wis kekancan karo artis. Kula benjang tanggal 24 niku mangkat teng Jakarta pengajian kali ibu-ibu sosialita di Jakarta. Niku ibu-ibu sing pakaiane seksi-seksi. Mila kula nganggo kacamata ireng Kiai. Supaya kalau ngelirik gak kelihatan. Lah yo lumayan nek ning kono rezeki ning kene tuwa-tuwa ngene alah. Wis tuwek ngaji tungkake slonjor ke. Orang rumangsani tungkake meletek-meletek. Napa jenengan asam urat? Ada yang kena penyakit asam urat? Aku lo tambani. Kalau ada yang kena penyakit asam urat, nanti pulang tolong dicari gula batu. Carane pripun gulane diwenehke aseme watune nggih nutuki urate niku insyaallah mari. Jur ajur. Akhirnya kula tengah acara TV niku napa Bapak Ibu? Ora betah, kula balik. Baru kula kelingan. Kula duwe kiai teng Sragen, kula parani teng Sragen mriku. Kiai kula namanya Abbas Arif Hidayatullah, pengasuh Pondok Pesantren Nurul Huda. Begitu kula dugi mriku, ya mbakipun ngendikan ngaten, sing duwe ijazah kabeh dikumpulke. Kagem napa, Bah? Semua yang punya ijazah jadi pegawai negeri tanpa tes. Seweneng nggih, kabeh ngumpulke ijazah. Begitu kula ajeng numpak ijazah dibalekke. Miftah rasa melu-melu. Lah modar ki aku. Liyane entuk dadi pegawai negeri, kok kula ora entuk. Kula niku kan mbiyen ora pengen dadi pegawai negeri. Soalnya napa ora iso tangi isuk. Soalnya lak tiyang niku bar subuh tangi, kula bar subuh nembe turu. Kan saya bangsawan, bangsa sing tangi awan. Lan jenengan nak sengaja turu bengi tangine jam 7. Usoline tambahi usolli fardhu subhi kawanan lillahi ta'ala. Saya waktu itu dari semua perintah kiai saya pahami satu-satu. Kok ngene ra entuk, ngene ra entuk, ngene ra entuk, tibane mung siji, rezekimu manggone ning bokong. Akhirnya sejak saat itu saya istiqomah. Istiqomah napa? Istiqomah mulang ngaji. Pokoknya teng pundi mawon ana ngaji, Gus, enten yasinan teng mriki mangkat. Enten tahlilan wong 20 Gus, mangkat. Suka dukanya luar biasa. Kula motor 2007 niku urung duwe motor nggih. Mertua kula niku duwe Astrea Grand tahun 96. Niku disilihke teng kula. Niku mertua sapi-apike wong. Lah pripun mboten? Anake dikekke, montore dikekke. Montor plus montor sing iso ngentut dikekke. Jenengan nggih padha. Heeh. Satu pengalaman yang tidak pernah saya lupakan. Kula diundang ngaji teng Kulon Progo. Aduh, teng daerah Panjatan. Mulai jam 12 bengi, Pak. Hujan lebat. Delalah zaman niku.
Mulih niku nyuwun sewu. Disangoni. Napa? Jenang sak besek. Dalam keadaan hujan lebat. Saking panjatan kulon Progo, mulih dugi gamping motor kula mogok. Ternyata napa kentekan bensin. Nganggo mantrol PD, ternyata napa tembus tengah awak. Soalnya napa mantrole suwek kabeh. Karena dalam keadaan hujan lebat, gak ada bakul bensin eceran yang buka. Motor niku kula tuntun sampai gamping dugi nyuwun sewu bener. Niku kota Yogyakarta jaraknya hampir 7 kilo. Kula tuntun tengok-tengok ora ana bakul bensin. Akhirnya ketemu pom bensin. Buka dompet. Dompet kula isine namung 5.000. Seliter pas. Begitu mulai tekan ngomah bingung ketemu bojo kula. Mulai monggo jenang sak besek. Buka kamar rawani apa meneh buka rok. Kula nggih ngoten niku ta. Kan aku jadi malu. Wis kademen reso buka-buka lah bahaya itu. Mila nyuwun sewu, Kanjeng Nabi itu kan salah satu yang diajarkan kepada kita, kalau kamu keluar rumah, pulang itu bawa oleh-oleh. Supaya apa sing ning omah ki melu seneng. Lah niki oleh-oleh emong jenang dalam keadaan kedinginan, ra nggo duit blas, ra nggo napa-napa. Kamangka kula ngerti bojo kula ora seneng jenang. Tak cilaka tadi. Bojo kula ora seneng jenang, oleh-oleh emong jenang. Bojo kula niku kan ra jeneng senang, senengane sosis. Sosis apa? Ya sosisku. Lah sakniki kula gagah mulih langsung nyanyi. Tekku iki aja nggo dolanan. Mergo tekku sak gede kendrongan, ngono wani sampeyan. Tapi akhirnya nopo gara-gara sering ngaji niku saya banyak baca, banyak referensi. Kula maca nggih. Satu hadis, asyakku fir rizki, asyakku fir rozik. Orang yang meragukan rizkinya berarti dia meragukan sang pemberi rizki. Langsung kula ndelok, delon kentong. Napa Gus hubungane kalian entong? Ya ora ono. Tapi mang delok entong. Urip dhewe ning jero godhong gedang, ora tau metu saka godhong. Mong ugat-uget kiambak di dalam daun pisang. Begitu dibuka lemu, ora ana entung kuru, apa meneh entung kok setruk, ora ana. Wong Dieng, wong Wonosobo iso setruk, entung ora mungkin setruk. Anda tahu setruk itu penyakit apa? Stroke itu penyakit yang diakibatkan gara-gara adanya ketidakseimbangan antara stroke gaji dan stroke belanja. Napa wong kok stroke? Mergo luwih percaya karo gajine timbang karo rezekine. Padahal tadi saya jomblo, saya katakan tidak semua orang punya gaji tapi semua orang punya rezeki. Napa bedane gaji karo rezeki? Beda. Gaji niku bulanan, rezeki kapanpun bisa datang. Gaji itu ada slipnya, sementara rezeki tidak ada slipnya. Gaji itu karena kerja, rezeki itu karena iman dan takwa. Gaji bisa tertukar, rezeki nggak mungkin tertukar. Kaya Pak Kiai niki mungkin mboten gadah gaji, tapi mesti duwe rezeki. Minimal dipek mantu karo Kiai. Akhirnya melu-melu kula mau limo, gitu Kiai. Aku yo Maka kemudian kita diingatkan Allah punya dua hal besar yang ditujukan kepada kita. Ada bahasa takdir, ada bahasa doa. Takdir niku napa? Proposal Allah untuk kita, sementara doa itu apa? Proposal kita untuk Allah. Cara gampangnya ngoten mawon. Ada dua hal besar yang sengaja Allah ciptakan untuk kita. Kalau ngomong ini men akekku ketok. Pamer matamu, pamer. Apa? Copot. Ya wis copot.
Oh, muga-muga keri matamu tak nggo meneh. Muga-muga keri. Pengajian sangune ra jelas kelangan akeh aku. Kowe apa meneh? Ngeluk boyok, ngeluk boyok. Kalau lagi seneng nggih. Soal nggon-nggon pengajian itu sing paling kathah teko ya ibu-ibu ngoten niku. Karena saya ingat ketika kamu mendidik seorang laki-laki, kamu hanya mendidik seorang saja. Tapi ketika kamu mendidik seorang ibu, berarti kamu mendidik sebuah generasi. Mesti sing cerewet jilbabe pink, lak tenan. Wis tuwa jilbabe pink. Ya mesti sing pake ya pink. Ibuke tadi mriki mawon sing ireng-ireng niki. Jangan takut menjadi hitam. Tai lalat itu hitam menyenangkan, panu putih menjijikkan. Ayo mriki. Radi mriki. Mriki, nggih mriki. Napa ibu pengen longgar gampang, teng ndurak tap mriki nggih monggo. Nah. Wes banjere lenggah, banjere jangan di situ. Lah udah. On. Shallu ala Nabi Muhammad. Nggih pun nggih, selawatan riyen nggih. Shallu ala Nabi Muhammad. Sholli wa sallim daiman. Kurang banter sholli wa sallim daiman. Wal ali wal ashabi man wal ali wal ashabi man qad wahada. Saben malam Jumat ahli kubur mulih nang omah kanggo njaluk donga wajan Quran najan sak kalimah. Lamun ora dikirimi banjur bali mbrebes mili bali nang kuburan mangku tangan tetangisan. Sholli Sholli iman ala mada wal ali wal bimang wal ali wal ashabi mang kebacut temenan ger anak turunku kowe ora wirang padha mangan tinggalanku. Lamun aku bisa bali ning alam bakal taring kesi donyaku sing isih ana. Sholli Allah sholli wal ali wal ashabi man wal ali wal ashabi man. Kami cinta tanah
air. Lah ngomong Indonesia sing banter nih kok. Indonesia. Semangat kula sing posoe semangat kok mosok jenengan bar sarapan ra semangat. Sing bengoke banter tak dongake rezekine lancar. Sing bengoke banter muga-muga utange lunas. Bar lunas utang meneh. Kami cinta tanah air. Kami bangga jadi bangsa Indonesia. NKRI akan selalu kami jaga demi kejayaan bangsa Indonesia. Sholli Salli wa sallim daiman ala madawal ali wal ashabi man wal ali wal ashabi man sallu ala nabi Muhammad. Milo bar kula akhirnya memutuskan ra usah golek kerjaan, ra usah bisnis napa-napa. Soale kula bisnis ya diapusi, golek pekerjaan ya ora dipercaya. Akhirnya saya ngamalke dawuh Gus Dur niku wau, rezekimu manggone ning boko. Eling-eling. Ning ora sampe melu-melu, bokokmu panuwen. Tegese napa? Kula mungkin istiqomah mulang ngaji. Gus kok istiqomah niku abot? Nggih, kalau istiqomah itu pasti berat. Karena kalau ringan namanya istirahat. Kayak Pak Kiai Afif niki nggih istiqomah. Ikatan suami takut istri ketika di rumah. Bojone pundi? Cie. Cukup satu saja Kiai. Satu Wonosobo, satu Temanggung, satu Magelang. Wacana. Ekspektasinya Fatimah. Apa itu istri 4 satu rumah. Gus Miftah pinten? Tetap satu. Karena saya punya prinsip lelaki yang hebat bukan lelaki yang mencintai banyak wanita. Tetapi mencintai satu wanita dengan banyak cara. Kenapa saya ngomong seperti itu? Ada banyak kamera. Bahaya. Ya, era sekarang Pak Gai. Coba kita lihat. Kula ngaji pisan teng mriki, teng Pondok Mukhtarul Muhtad niki. Sing golek rezeki saking kula minimal niki. Ora usah ngitung sing dodol. Kamera niku lho. Niki lak mata-matane YouTuber kabeh kuwi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 channel YouTube. Niku lak mangan mau golek rupaku to kuwi. Kula takoni, angsal napa mboten Gus? Kula ikhlas. Tapi lak gawe judul ki mbok aja sing provokatif lho. Kula ngaji, yuk pas kula rame kali Gus Nur niku. Yuk kapan-kapan Gus Nur ngaji bareng Gus Miftah. Judulnya YouTube napa? Gus Miftah nantang Gus Nur. Cangkeme. Kita wingi niku saking Wonosobo itu ada seorang konten kreator video niku ditangkap Bareskrim Mabes Polri. Yang Wonosobo kula kelingan. Kasusnya napa? Gara-gara ngedit video-video semacam video saya, pokoknya sing cinta NKRI niku videonya diedit, niku dibentur-benturke kali pemerintah. Niku ditangkap kali Mabes Polri. Salah satu video sing diedit niku ceramah-ceramah kula. Jadi seolah-olah Gus Miftah nyerang pemerintah, Gus Miftah nyerang Kiai Ma'ruf, Gus Miftah nyerang Pak Jokowi. Wong Wonosobo kuwi ya. Gumun aku ora Wonosobo.
Sing tua-tua ya kemayu. Apa kamu cantik? Kamu nggak punya kaca ya? Bener, syarat cantik itu tidak harus putih, tapi harus cewek, nggih. Niku Pak, sadurunge ngaji seremok kula. Foto. Cantik itu karena 3 hal. Karena dari sananya, dari dananya, dan dari letak kameranya. Mila wong lemu niku lak foto ora gelem ngene, mesti miring. Set. Men ora ketok lemu nih. Padahal ibu-ibu itu kalau gemuk bersyukur. Karena para laki-laki sekarang lebih suka cewek gemuk dibandingkan cewek seksi. Kenapa? Karena cewek seksi hanya fokus kepada penampilan, tidak pernah fokus kepada perasaan. Tapi kalau cowok sing laku niku kurus kaya kula. Soalnya napa? Makan saja nggak tambah apalagi pasangan. Iya. Gus Miftah rabi menen apa mboten? Nunggu takdir. Lah iya toh. Kalau memang ada takdirnya, saya mana bisa melawan takdir. Kalau tidak ada takdirnya, insya Allah saya menciptakan takdir saya sendiri. Nah, mungkin. Lo biasa-biasa mawon. Gorene malah dipek. Tak kandak kayak bunda. Kamu jangan bilang bunda kamu. Iya, iki lak mulang santri gua gak. Wong lanang wedi karo wong wedok kuwi jenenge dayus ngono kuwi. Ora kena wong lanang wedi karo wong wedok. Tekan ngomah bojone ngomong, "Pak, ngapa kowe?" Ora. Aku gumun karo wong wedok iki. Kok iso menangan iki lho. Kowe ngerti napa wong wedok cerewet? Wong wedok niku takdire cerewet. Karena perempuan diciptakan dari Siti Hawa. Cangkeme mangga. Lawang lanang ki anteng-anteng kaya Pak Kiai lho, anteng. Soalnya napa? Saking keturunane Nabi Adam. Cangkeme mingkem Adam. Wong wedok Wong wedok niku kelemahannya di mana, Kiai? Wong wedok itu kelemahannya di telinga. Laki-laki kelemahannya di mata. Karena laki-laki kelemahannya di mata, maka perempuan dituntut untuk pinter dandan. Karena wong lanang kelemahannya ning mata. Mila wong wedok kudu pinter make up. Mangrungokke. Mila wong lanang niku kurang ajar. Ning dalan delok cewek ayu. Wow. Pulang lihat istri di rumah. Weh. Kandhane perempuan itu kelemahannya di telinga. Makanya kenapa laki-laki harus pintar ngomong. Supaya bisa menaklukkan telinga perempuan. Bu, suami itu lebih sayang istri apa sayang anak? Anak. Lunga ning Wonosobo, ndelok bocah cilik sing kula eling-eling anak ning omah. Wah, anak. Bapak tindak Jakarta, ndelok bocah cilik sing diling-eling anake ning omah. Begitu ndelok wong ayu, lali karo bojone sing ning omah. Mulai ketemu anaknya katanya melotrok, dibenerke. Mlebu kamar ketemu bojone katanya bener diplotrokke. Nah kandhane. Mila niki awake dhewe men bener nderek haul para kiai lan ulama. Alaikum bimujalasatil ulama wastimai kalamil hukama. Hendaknya bagi kalian untuk bermujalasah bersama para ulama, bersama para kiai, bersama para habaib. Napa bedane kiai kali habib, Gus? Beda. Habib niku nasab, kiai niku nasib.
Milo anake Habib mesti dadi Habib. Anake Kiai rung mesti dadi Kiai. Lawong kaya Habib niku nyuwun sewu kepenak. Rabi bukan Syarifah, Ahwal, tetap saja anaknya Habib. Tapi kalau Syarifah nikah tidak dengan Habib, maka anaknya hilang nasab keputusannya. Mila nyuwun sewu, lek ana wong wedok Syarifah niku biasane ra gelem dirabi karo wong Ahwal. Padahal kula duwe cita-cita, umpama kula rabi meneh rabi karo wong Arab. Mboten masalah perbaikan keturunan, lak bojo kula Arab nyenengke. Dadi lak bojo kula ngamuk cerewet serasa mendengarkan tartil Quran. Wek sadaqallahul adzim. Rabi karo ngono sapa ngapak. Sing lanang kesandung malah dionek-oneke matane keprimen. Inyong wis kencot ya. Alaikum bimujalasatil ulama. Bermujalasah dengan ulama. Dan yang dimaksud kalimat ulama di sini al-ahya minhum wal amwat, yang hidup maupun yang mati. Makanya kula mbiyen dijajah kali kiai kula nggih. Miftah lak kue pengen dadi wong mulya lakonono 3 perkara. Nomor 1 tirakat, nomor 2 sedekah, nomor 3 ziarah. Niki kula walik, ziarah, sedekah, tirakat. Ziarah, sedekah, riyadhah. Tirakat iku lak cara bahasa Arabe riyadhah. Riyadhah niku napa to? Latihan. Latihan. Milo olahraga itu bahasa Arabe napa? Riyadhatul badaniyah. Pendidikan jasmani dan olahraga. Riyadhatul badaniyah. Nomor 1 ziarah. Ziarah itu artinya mengunjungi. Woi, cangkemmu menengo. Angel. Niki lah kula ora seneng karo Muhtarul Muhtar pegah aku ngadeg. Oh nika cangkeme banjur ora ceracret. Loh, lah wis kawanen mau lungguh kon ngadeg. Saiki kacamatane copot. Engko suwe-suwe katoke copot. Ono sapa iki? Shallu ala Nabi Muhammad. Ziarah. Ziarah itu artinya mengunjungi. Mengunjungi yang mati, niatnya mendoakan. Mengunjungi yang hidup, niatnya minta didoakan. Jenengan kesini haul, Mbah Kiai masruh, niatnya napa? Mendoakan. Soan Kiai ini niatnya napa? Minta didoakan. Alaikum bimujalasatil ulama. Yang kedua napa? Wastimai kalamil hukama. Dirungokke dawuh-dawuhe. Kenapa penting? Fa innallaha yuhzil qalba al mayit binuril hikmah. Lah mereka kalian mereka ki umpel-umpelan kaya upil nih. Aku wis ngadeg yo wis ngadeg. Sing kudu ngadeg apane meneh. Kacamatane copot sedilit. Ntar kamu nafsu loh. Kenapa Gus Miftah pakai kacamata hitam? Karena kalau pakai kaca jendela berat. Mengunjungi yang hidup.
Fa innallaha yuhyil qalba al mayit binuril hikmah. Jenengan kersa dugi mriki niate ziarah marang kiai sing tasih gesang, mendengarkan fatwa-fatwanya membuat hatimu hidup. Ya Allah, ya Allah. Oh, ono sing semaput. Wah, dalu teng pondok gak ono sing semaput. Bawa ning rumah sakit, takoni ngopo semaput? Dereng mangan. Ya Allah. Tapi ampun umpul-umpulan nggih, dongake muga-muga pondok Muhtarul Mutad sesuk duwe alun-alun dhewe. Ayo jenengan melu urun ra mau oman amin tok. Wong kurang ajar kok iki. Ndelok munyuk ning gembura luka. Sangune koyo Wonosobo 100.000. Pengajian ndelok kiai ana kotak infak 1.000. Ndelok munyuk 100.000, ndelok kiai 1.000. Luwe larang kiai napa munyuk? Jenengan luwe seneng karo kiai napa munyuk? Walah nyuk. Sing tempreng hati-hati ki sing dhuwur nggih. Nggak tiba tangi dhewe nggih. Apa butuh napas buatan? Banser. Fa innallaha mongko setune Gusti Allah yuhyil qalba al mayit akan menghidupkan hati yang mati binuril hikmah dengan cahaya hikmah. Kama yuhyil ardo al mayit sebagaimana Allah menghidupkan bumi yang mati bima ilmatori dengan turunnya air hujan. Bumi, tanah niku iso urip mergo banyu udan. Ati kula panjenengan sami niku iso urip mergo ngrungokke pengajian. Mumet ndasku. Sing mburi ampun nyondol-nyondol. Sing ngarep mun kebak kae lho. Ya wis dadah. Tambahin nyo. Mwah. Apa? Saya ngarep. Nah. Ayo kan rono, rene, rono. Wis madhep ngene wae pengajiane. Lu malah seksi, ya Allah. Nyuwun sewu Kiai, ganteng ini menyiksaku. Mbak Adim Kendal niku lah tresno banget kali kula. Mbak Adim Mbah Yaidin almarhum Ploson. Ola lele. NU duwe wong kaya kowe akeh seneng aku le. Lah napa Kiai? Wong NU ki sing ngalim wis akeh. Sing cangkeme bosok kaya awakmu jarang. Sallu ala Nabi Muhammad. Mila pentingnya niku ziarah. Sing kok, ngopo kursine kayak dian teman-teman kayak. Coba kalau enggak kursinya diangkat semuanya saja, semuanya duduk di bawah. Ben adil. Coba Bu, kursinya diangkat mawon Bu. Semuanya biar bisa duduk. Apa? Mari kita akhiri pengajian siang hari ini. Ya wes yo, ben tenang dhisik. Seluku bathok ela elo sirama menyang Solo le payung sing banter seluku bathok ela elo
si Rama menyang Solo le payung majentit lo bang wong mati ora obah yen obah medeni yen urip sengit aku yen obah piye mau medeni bocah yen urip ayo ngibadah duit sing mau pikir nganti rupane kaya kotak infak iki lho diganti majentit wong mati ora obah yen obah medeni yen urip Allahumma sholli wa Sayyidina Muhammadin adadama Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin adadama fi ilmillah hisolatan daim mulkilahi sholatan daimatam bidawami mulkilahi sallu ala Nabi Muhammad. Niku ziarah alaikum bimujalasatil ulama. Bahkan aku kula memprovokasi bocah-bocah nakal niku supaya gelem ngaji kula matur napa? An-nadhru ila wajil alim fa huwa ibadah. Nyawang raine kiai niku diitung ibadah. Mula tong mereka pengen delok, mergo pengen ngibadah. Lah kula ngaji kali mbak-mbak PSK niku. Nduk, nyawang raine kiai ngibadah. Mbak-mbak PSK seweneng. Beruntunglah kami ya Allah melihat saja ibadah dah apa iso ngeloni melayu aku langsung melayu nyedak ngandani kalau niku biasa guys lah ngaji teng lokalisasi niku rampung ngaji lah mulai lewat kamare mbak-mbak niku. Begitu mulai lewat kamar mbak-mbak nembe barados nganggo anduk sak menten iki. Begitu kula lewat Gus, mampir, waduh aku. Saya mampir takut nopo? Takut terjadi hal-hal yang diinginkan. Enggak mampir kok barang ape. Dikarepke to mbahmu kuwi. Lah sing ngadus ya nom-nom ra tuwa-tuwa kaya kowe kuwi. Tapi alhamdulillah, kula pun 22 tahun, wiwit tahun 2000 sampai 2022. Dan alhamdulillah tidak pernah terjadi hal-hal yang diinginkan. Kula takoni wartawan teng Inggris, pengen mboten Gus? Ya pengen. Terus rene pripun? Ya ngempet. Aku ya ngono ta. Mosok Kiai? Heeh, ngono ya ora pantes. Pak Kiai sekali-kali nderek napa teng lokalisasi ngoten niku. Oh. Begitu ngomong ya dikeplak bojone. Halah ngopo kowe. Saya khawatir kalau Pak Kiai ikut, Gus Ulil ikut bahaya. Mau masuk enggak mau keluar. Betah. Pola sing ngaji nang wayu-wayu, butone kene tuwa-tuwa, lemu-lemu tungkae meletek-meletek. Siapa sing mulus? Kamu itu tidak mulus tapi modus. Maka nyuwun sewu, keberadaan orang alim, keberadaan orang soleh di sebuah wilayah itu pasti memberikan dampak yang baik terhadap wilayah itu.
Delok mawon. Endi ana panggonan, jangankan pondok pesantren, makame wali mawon lho. Niku mesti daerah jadi terangkat. Mang pirsani. Niku napa? Hikmahe tiyang soleh. Gunung Pring iso kondang. Soale napa? Teng mriku enten waline Gusti Allah. Enten Mbah Dalhar, enten Raden Santri, enten Mbah Mat Watu Congol. Apa meneh panggonan yen ana pondoke, tasih ana kiyaine, ana kegiatan belajar mengajare. Nyuwun sewu, wong jenengan metu mawon saking dalem niat belajar mriki ngaji ora usah mondok, mung santri kalong. Lak se bocah-bocah sing nderek Kiai Muhtarul Muhtad niku nyuwun sewu santri niki tuwa-tuwa, sontrot. Jenenge Gus Ulil ngece. Niki mboten ngece, fakta. Man kharaja fi talabil ilmi fa huwa fi sabilillah hatta yarji'a. Ana kiai sedo mawon tempat tersebut terangkat makomnya dan derajatnya. Apa menawa ana pondok pesantren ana kiyaine. Mila niku wau alaikum bimujalasah. Carane pripun? Melu sumbangsih. Sumbangsih pripun? Mangkana lahu ilmun falyatasaddaq bi ilmihi. Sing duwe ilmu sedekah kelawan ilmune. Mulang. Orang duwe ilmu. Wa mangkana lahu malun sing duwe bondo. Falyatasaddaq bi malihi. Sedekah kelawan bondone nyumbang. Ora iso mulang, ora iso nyumbang, Gus. Duwene apa? Kekuatan. Wa mangkana lahu kuwatun sing duwe tenaga. Falyatasaddaq bi kuwatihi. Sedekah kelawan tenagane rewang. Pilihane telu. Sing duwe ilmu mulang, sing duwe bondo nyumbang, sing duwe tenaga rewang. Aja dadi sing nomor 4, wis ora mulang, ora nyumbang, ora rewang, cangkeme cerewet. Enten ngoten niku? Enten. Wonge ya teko. Ya melu guyu. Bajune ya ireng. Sing jilbabe putih pripun? Insya Allah. Insya Allah napa? Luweh parah. Padahal posisine umpamane lak jenengan mulang, jelas khairukum man ta'allamal Qur'an. Jelas. Lak posisine duwe bondo. Kula sering matur, pengen dadi waline Gusti Allah niku wong alim karo wong sugih, luwih gampang wong sugih. Buktine napa? Wonten kitab Wasiatul Mustafa, inna auliya Allah la yanalu min rahmatillahi wa sa'ata ridwani bi kasratil ibadah walakin yanaluha bi sakhawatin nafsi. Ayo. Saniki pengen dadi waline Gusti Allah niku paling gampang mboten mergo ngalim, tapi mergo sugih. Milo ahli ibadah kalah kali tiang ahli sedekah. Wali-waline Gusti Allah niku pikantuk rahmate Gusti Allah, mboten mergo akeh ngibadah tapi mergo akeh sedekah. Arep ngopo? Milo kula pengen duwe cita-cita dadi kiai tur sugih. Dadi kiai sedekah kelawan ilmune. Dadi wong sugih sedekah kelawan bondone. Banser kelawan tenagane. Maka ibu-ibu punya anak, nikahkan dengan banser. Kenapa banser? Jelas, kiai dijogo, apa meneh anakmu. Alah jawab banser duwene mung sarung. Aja madelok sarunge, isine. Ayo wangi bro. Kok sepatumu lincip kayak penyanyi dangdut toh? Ikut sumbangsi di dalamnya. Maka nomor 1 wau ziarah, nomor 2 tibone sedekah. Jajal lak wong kaya Gus Dur niku. Wis diziarahi malah nyodakoi. Kula niku nate diprotes kali santri Tebu Ireng. Gara-gara napa? Kula tau matur. Kayak lho Gus Dur,
Wong wis mati wae saben bulan iso nyumbang 150 juta. Begitu saya ke sana saya diprotes, Gus jenengan salah. Bukan 150 juta, itu beberapa tahun yang lalu. Sekarang sudah 500 juta saat derenge pandemi. Kula yang ngomong, ceramah kula niku wis 5 tahun yang lalu. Diziarahi, ije iso nyodakoi. Inilah salah satu hikmah haul yang disampaikan oleh guru saya Maulana Habib Lutfi. Napa intine haul itu? Menumbuhkan rasa malu. Rasa malu kepada siapa? Yang mati. Soalnya napa? Sing mati tasih iso nguripi sing urip, sementara sing urip gaweane ngrepoti liyane. Wonge ya teko. Ya melu guyu. Jilbabe putih. Sing ireng padha wae. Menumbuhkan rasa malu. Ibrohnya di situ. Coba jenengan persani. Gak usah ngomong ado-ado Gus Dur pun gara-gara terlaksananya haul hari ini coba jenengan persani. Kabeh payu. Sing duwe tenda payu. Sing duwe lampu payu. Sing duwe kamera payu. Sing masak ning dapur payu. Sound sisteme payu. Jenengan ngerti bedane sound system karo cewek? Sound system diragati okeh ketok wujute, cewek diragati okeh dipek kancane. Kabeh payu. Sing dagang ning jaba nika payu. Apa? Kiyaine payu cangkeme sapa sing ngomong ki mau? Kiyaine payu. Lah aku mau tuku piro? Padahal aku londe. Masa kiyaine payu ngoten to, Pak? Emangnya aku cowok apaan? Orang ajar kok kayak. Kamu janda ya? Kamu naksir sama aku ya? Sorry ya kita beda pemikiran. Kamu mikir aku mikir istriku. Ya. Nomor siji wa ziarah, nomor loro sedekah. Dan ternyata orang-orang yang diangkat derajatnya oleh Allah niki wali-wali ne Gusti Allah. Ora mung diziarahi tapi iso nyedekahi. Iki lho, gara-gara Mbah Yai Masruh kabeh payu niki lho. Sing wis mati nyenengke sing urip. Gara-gara enten haul jenengan ketemu kula. Haule sinten? Yai Masruh. Jenengan melu kabeh bungah. Nggih napa mboten? Bungahe jenengan mergo wasilahe Kiai Masruh. Sing mati lho iso bungahke sing urip. Kowe dadi bojone bojomu kok gaweane nyengitke bojomu. Ala rupamu. Wong lanang tak kandhani lho ya, wong wedok kuwi lak dilarani ra tau lali. Tapi lak nglarani ra tau kelingan, kuwi wong wedok. Sekti wong wedok iki. Wong wedok iki ahli sejarah tak kandhani. Lah pripun? Kowe duwe salah pisan, seumur hidup bojomu kelingan terus. Mila jangan membuat salah sama perempuan. Nah kula takoni, Gus, lebih kuat wong lanang napa wong wedok? Wong wedok. Bukti napa? Seorang laki-laki berani menghadapi ribuan ekor lebah untuk membawa sebotol madu. Tapi seorang laki-laki tidak berani membawa seorang madu untuk menghadapi seorang istri. Wong wedok dilawan. Gunung loro gawa dhewe. Aku iki lemah. Nggawa ndok lore sambatan karo manuk. Manusia lemah. Niki si Mbah Yai Masruh pun boten wonten iso gawe bunga wong sakmene mbane. Iki pira Gus Lil sing rawuh niki? Wong ora iso ngitung kula niki. Tapi ndelok wong sakmene mbane ora ono sing ayu belas iki piye.
Kenapa Bu? Hah? Tak kasih pan. Tapi santai sajalah. Senajan toh mendengan mboten ayu. Cintaku padamu memang tidak seindah surat cinta untuk Setarlah. Tapi yakinlah cintaku padamu lillahi ta'ala. Menumbuhkan rasa malu. Isin awake dhewe. Mila nggih nyuwun sewu, lak ora iso mulang nyumbang, ora iso nyumbang rewang. Pun kayak Pondok Muhtar ana urusan apa? Oh aku iso mulang, Pak Kiai kula daftar mulang. Pak Kiai kula duwe bondo nyumbang. Nyumbang. Kula niki bulan ini meluncurkan program sembako untuk kiai kampung, 1000 sembako untuk kiai kampung. Kula pengen setiap bulan kula ngetokke sembako 1000 paket. Ajeng kula bagi teng Jawa Timur, Jawa Tengah, Jawa Barat, Lampung, Palembang, niku ben bulan sing kula tokke. Termasuk Wonosobo insyaallah. Soalnya kula yakin nggih, ngendikane Gus Dur niku, kiai sing paling ikhlas niku kiai-kiai kampung. Sing ngurusi tahlilan, sing ngurusi yasinan. Lah cara teng Yogyakarta namine Mbah Mudin. Tak lah teng mriki namine napa? Mbah Kaum. Padahal Mbah Kaum niku teng pundi-pundi dipandang sebelah mata. Lah duwe mantu polisi, mantumu sapa? Polisi. Mantumu sapa? Kaum. Polisi niku penting, Mbah Kaum ra kalah, penting. Polisi mati sing bungkus sapa? Kaum. Kaum mati bungkus dhewe. Kamu jangan menghina sama Mbah Kaum. Ini Mbah Kaum iki. Oh, ketok rupamu kaya Bandoso le ketok le. Oh, Pak RT. Oh. RT karo bupati ki mlebu surga dhisik RT tak kandhani. Lah ya bupati ana gajine, RT ora ana gajine. Bupati diundang ngaji rung mesti teko, RT ra diundang teko dhewe. Ampun. Mila jenenge RT rekoso terus. RT, lah ngene iki. Ketok. RT niku sanggon-gon fitness. Napa niku awake fit atine ngenes. Lah. Apa? Kasih uang. Emang raine kaya kotak infak. Jasane besar, pada ke ono sumbangan BLT bantuan langsung telas. Sing bagi sinten RT, gitu. Ono vaksin sing sosialisasi RT, bantuan sing entuk dhisik keluargane RT. Oh kades sih. Oh. Niku kades sih. Pak Kades tak kandhani. Lurah-lurah sa Indonesia niku rata-rata mlebu sel penjara gara-gara napa? Ngakali dana desa. Hati-hati, hati-hati. Aku mau ngandani. Muga-muga desane mriki insyaallah aman. Lurahe bojone siji. Tapi gaweane karaoke. Lurahe batin. Kiai ini asu. Semoga Pak Lurah panjang umur. Jadi wong sak donya mati Pak Lurah urip dhewe. Lah RT ini tak dongake muga-muga RT ini mlebu surga dhisik dhewe. Mangkat bar salat duhur. Mati disit ya. Siji wae ziarah, loro sedekah. Oh. Oke. As-sedekah tutut faul balak niku wis mesti. Mila pengen dadi waline Gusti Allah, luwih gampang wong sugih tinimbang wong ahli ibadah. Kula logika, persoalannya di mana? Cetok.
Ahli ibadah niku salat tahajud sing oleh manfaate namung kiambake. Poso kaya kula sing oleh manfaate namung kula dhewe. Tapi jenengan persani menawi ahli sedekah. Siapa yang mendapatkan manfaatnya? Orang banyak. Mila kula tersinggung. Ana pengajian nonton kiai rame. Begitu ana kotak infak mubeng, ya Allah, ning dompet ana 100.000, 50.000, 20.000, 10.000, 1.000. Sing dicemplungke sepundi? Pak Kiai jenengan pirsani, duit 100.000, 50.000, 20.000, 10.000, 5.000, 2.000. Niku Pak pasti ada gambarnya cewek menari. Nggih mboten? Satu-satunya pecahan mata uang yang tidak ada gambar cewek menari hanya uang Rp1.000. Pati murah bawa golok. Liyane Pak, kabeh ana gambare cewek. Pertanyaannya adalah kenapa semua pecahan mata uang ada gambar cewek menari? Jawabannya adalah karena hanya uang yang bisa membuat cewek bahagia dan happy. Hati-hati wong wedok. Wong lanang ndelok wong wedok ayu seneng. Bu, tanggamu ayu. Ya salahmu Pak, aku kon ayu tapi ra mau jatah duit. Jenengan harus ingat Pak, cantik itu tidak dijamin BPJS. Iya mboten Pak Lurah? Wong wedok kuwi atine kaya rekening bank. Maksudnya apa? Tidak mungkin berbunga kalau tidak ada saldonya. Kudu pirsa Pak. Wong wedok saniki wis pinter golek duit. Tegese napa? Nang ndi wong lanang nyimpen duit mesti konangan tak kandhane. Sanggon-gon konangan. Tapi lah tiang Wonosobo saniki alhamdulillah wis gara-gara Covid wis pinter dodolan. Dino Senin ngedol gelang, Selasa kalung. Sing nomor 3, tirakat utawa riyadhah. Ziarah, sedekah, tirakat, riyadhah. Wis nomor 3 terakhir, berarti meh rampung pengajian. Alah infak 1000 cerewet. Boyola ana infak sing gagan lho. Acara apa mutarul mutat, pengajian go juta, nyoh sejuta. Ngono nyumbang. Kok malah nyawer? Aku rasa sama sawer. Kaya aku penyanyi dangdut yuyu. Pondok niki lho, pondok niki. Diopeni bareng-bareng. Seneng mboten enten pondok teng mriki? Ora mau seneng tok cangkemmu ya disumbang. Seneng-seneng waktu nyumbang minggat. Bajune ya ireng. Kula lak dilokke wong, kula namung ngelus dodo. Dodone bojo kula. Sing nomor 3 tirakat riyadhah. Ziarah, sedekah, tirakat, riyadhah. Kula ngeten Bu nggih. Kula iki napa to kok sampai hari ini tasik sregep poso. Poso Daud. Sedina poso, sedina mboten. Kula niku nate poso Daud plus ngrowot. Ora mangan sego. Mangan lontong mbahmu, mangan lontong. Aku suwe-suwe emosi. Iki lho Gus kelakuane jamaahmu lho Gus. Ora mangan sego, tapi lontong. Kula niku ngrumangsani ngeten Bu. Zaman biyen kula kuliah niku wis biasa Daud. Daud kula zaman sakmaten mergo kahanan. Kahanan apa? Soale kula ora iso mangan. Kula niku biyen teng Yogya niku lak wong tuwa kula ora tau kirim wesel. Mung kirim donga. Ibu kula niku kula pamiti nangis, Bu, kula teng Yogya jenengan mboten usah kirim duit. Lah kirim apa le? Fatihah mawon. Mang bar salat tulung kula di Fatihah di selawati. Tapi ingat ya Bu, cukup Fatihah, enggak usah ditambah Yasin. Kula nggih ngoten niku. Ablas kok aku. Karena ada dalil bunyinya apa? Al-Fatihatu liman quri'at lahu. Fatihah itu bagi siapapun yang mau membacanya. Milo ijazah terbesar dari Mbah Dalhar kepada Gusmi, ini namung Fatihah. Sakniki Gusmi lak ngijazahi penderek iki namung Fatihah. Milo napa dzikrul ghafilin sing dengan waca teng pondok Wadalu niku sing paling kathah sing diwaca Fatihah. Karena Fatihah niku wis menampuh pokoke. Al-Fatihatu liman quri'at lahu. Milo ibu-ibu duwe anak teng pondok, anake mondok teng Muhtarul Muhtaj. Jenengan ndongake teng dalem, kagem anakku ning pondok Muhtarul Muhtaj Al-Fatihah. Sholawati Fatihah. Terane ngoten niku.
Mila bojo kula niku ora tau metu saka omah mung kala wene tugas maca selawat, maca Fatihah. Mila bunda niku sedina maca selawat ping 15.000, maca Fatihah ping 1.000. Niku bendina. Bojo kula niku kula keloni mohon selawat kok. Ayo Bun, sallallahu alaihi wasallam. Enak Bun, heeh sallallahu alaihi wasallam. Terus piye? Lanjut. Anak yang jenengan teng mondok mriki selawati Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad muga-muga anakku soleh Al-Fatihah. Ujos. Terus ngoten niku. Bapak-bapak nggih ngoten Pak Lurah, duwe bojo cangkeme cerewet gampang. Turu cekel cangkeme. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad muga-muga bojoku cangkeme ra cerewet Al-Fatihah. Di Fatihah tetap cerewet Pak RT, tambahi Yasin sak tahlile modar ya. Kula niku melu sedaya masayih top niku amalane sing diwenehke mung loro. Siji Fatihah, loro selawat. Kula nderek Abah Lutfi, napa Bah? Selawat nih. Jenengan niku lak diwenehi ijazah karo Kiai ora usah kakean takon. Kula pripun Kiai? Selawat. Biasanya takon, selawat napa Kiai? Nariyah. Macane ping pinten Kiai? Niku wong cerewet tak kandhani. Lah diwenehi ijazah nggih pun ora usah kakean takon. Kowe selawat? Nggih, ngono wae lho. Selawat nggih, selawate napa? Nariyah. Ping pira? Ping 1.000. Mboten 500 mawon Kiai lho. Malah nyang-nyangan iki lho. Wis kakean takon dadak ngenyang. Mila lah diwenehi ijazah langsung sami wa atona. Ora kok sami wa asoina. Malah maksiat. Diwenehi ijazah langsung mawon dilakoni ora usah kakean takon. Gus kula pengin ati kula ayem nggih pun. Maca selawat nggih. Macane kapan? Takon meneh. Tahajud jam 2 bengi, jam 2 awan angsal mboten. Lah wong kiai kok mau nyang. Lah diwenehi ijazah iki wis dilakoni wae ora usah kakean takon. Umpamane, banjur cangkemmu rasa praprit-praprit ya menengo, rasa ngeyel. Malah praprit wae. Wis lho ngeyel meneh. Suwe-suwe kaya wasit bal-balan kok wikile. Napa wasit bal-balan Pak RT? Lari ke sana kemari mencari kesalahan orang lain. Tujuan kula niku mung siji. Kenapa kok kula tasih gelem tirakat? Tirakat. Gelem riyadoh. Mung siji. Kula niku dibeseni kali kiai kula nggih. Le ben bengi iki minimal witir aja mok tinggal. Oh nggih Kiai. Umpama jenengan khawatir ra iso tangi, witir sadurunge turu angsal. Witir baru turu. Le aja mau tinggal, kowe kudu poso. Akhire kula mben keng mulih, keng milih. Poso mutih, ngrowot, ndawut, Senin Kemis. Awal-awal kula pilih ngrowot plus ndawut. Ora mangan sego sedina poso, sedina mboten. Rekoso Gus, nggih rekoso. Kan mau kula men matur. Ora ana wong mulya tanpa rekoso, wong sing rekoso wae urung mesti mulya. Mila kaya jenengan ngoten iki nyuwun sewu. Panas-panas lungguh saonone pengajian teng Yojo bengi-bengi mulih nganti esuk niku diniati tirakat. Umpama awakmu ora duwe nasab kiai, kanthi tirakatmu insyaallah sesuk generasimu akan lahir seorang kiai. Napa bedane wong biyen kali wong saniki Pak Lurah? Bedane siji. Wong biyen niku senengane nandur ra ngarep-ngarep ngunduh, wong sakniki gaweane ngunduh ra gelem nandur. Sing gaweane ngunduh ra gelem nandur iki ana telu, siji maling, loro pemborong, telu codot. Berarti lah awakmu gelem ngunduh ra gelem nandur kelase kaya codot. Mila Bapak Ibu para codot rahimakumullah. Jenengan sumu, aku seneng panggung rana kipas angin. Ini tanggung jawab RT. Lurah melu lungguh ranggo kipas angin. Wis rampung rasan jiko. Gayane napa kula pendet kele cangkemmu tete.
Lah dari tadi kemana? Wong biyen niku nyuwun sewu, gaweane nandur kayu jati ra gelem orang ngarep-ngarep ngetok kayu jati. Nandur wit kelapa ora ngarep-ngarep ngombe degan. Wong sakniki sak wangsule gaweane ngombe degan tapi ra gelem nandur wit kelapa. Gaweane ngetoki kayu jati tapi ra gelem nandur kayu jati. Napa istilahnya? Ngerengit. Kaya sakniki pondok niki iso maujud mergo tandurane Kiai Masruh. Kewajibane generasi penerusnya apa? Bagaimana kemudian bisa mewariskan pondok ini kepada generasi berikutnya. Saya pernah matur sama Gus Ulil. Di Jogja itu banyak bapakne wong ampuh, pondok tiba anake. Biyen zaman bapakne santrine oke, saniki pondoke nggih kandang wedhus. Kan kudune isin niku. Niki tandurane simbah. Lah kula matur ngeten, kula sakniki umpama dianggap mulya niku mergo tirakate mbah-mbah kula. Tirakate Mbah Muhammad Besari, tirakate Mbah Kiai Ilyas. Piye carane sakniki anak santri kula iso mulya? Berarti ya kula kudu tirakat. Mila nyuwun sewu, kathah wong mulya mergo tirakate mbahne, napa generasi berikutnya tidak bisa mulya? Karena di saat dia mulya tidak mau rekoso nggih anak putune. Mila kula niati Pak, kula niku poso ndawut. Kula isuk mangkat ngeten, bojo kula, Beb. Pak Kiai nyeluk bojone napa? Oh yang keberapa? Ning ora sang gaya mentang-mentang ngaji karo Gus Ulil nyeluk bojone Umi. Alah. Assalamualaikum Umi. Iya Abi, alah ra pantes. Gaweane ndrepe Umi. Gaweane macule Abi, Pak. Yo sing bener ki wong Jawa, Ibu Mila jenenge ASI, air susu ibu. Lah nyeluk bojone mak asem, air susu emak. Lah nyeluk bojone Umi, air susu Umi. Kan asu. Ayo Dek ngasu dulu. Kan sing bener ngasih bukan ngasu. Anaknya diwene asi 2 tahun. Wal walidatu yurdina auladahuna haulaini kamilaini liman arada ayyuti marada. Nyusoni anak ini 2 tahun. Ora kaya awak. Malah kaya awakmu 5 bulan ganti susu sapi. Alasannya rasa metu. Ora selak gantian karo bapakne kuwi. Piye-piye susu ibu niku luwih apik daripada susu sapi. Karena ASI itu nyuwun sewu. Praktis, ekonomis, demokratis, dan dilindungi badan hukum. ASI itu praktis, maksudnya apa? Kemasannya bisa dibawa kemana-mana. Pengajian pantes, tandur pantes, neng pasar pantes. ASI itu ekonomis, maksudnya apa? Kemasannya nggak gampang pecah. Kan rono ASI pecah orang. ASI itu demokratis, maksudnya apa? Iso dinggo anake, iso dinggo bapakne. Lah. Dan yang jelas ASI itu dilindungi badan hukum BH. Kenapa susu dilindungi badan hukum? Supaya tidak gampang disentuh oleh orang lain. Mila napa? Sapi niku susune gampang dicekel karo wong liya karena susu sapi tidak dilindungi badan hukum. Kan ra ono sapi behanan, ora ono. Lah nyusoni anak niku juga bagian dari tirakat. Mila tirakate wong lanang ketika seorang istri nyusoni anak niku napa? Tanggung jawab. Tanggung jawab wong lanang napa? Wong wedok bojone sing nyusoni atine digawe ayem. Aja nganti wong nyusoni niku atine panas. Lah wong wedok nyusoni atine panas nyuwun sewu gentonge sak isine melu-melu panas. Kok disusu karo anake dadine erosian. Apa ke? Emosian. Kula ngomong napa? Ayo men cangkem-cangkemku dhewe kok. Apa ngaji ora kipas angin kan panas. RT ini kita danco. Berapa
Apa teh apa? Napa? Lho, blangkone mau kacamata saiki blangkon copot. Oh, blangkone sumu. Niki blangkon sing payu 900 juta gini iki. Sing mau dalu angsal rekor muri leprit sing benjang ajeng kula kaya tiyang teng Jakarta. Jadi blangkon yang laku 900 juta kula sumbangke nggih muktamar NU teng Lampung niki. Mangeling-eling nggih, teori ini gampang kok nih. Kullasain idza kasura rahusa illal adaba. Segala sesuatu kalau banyak itu pasti murah kecuali adab. Artinya apa? Kalau Anda tidak punya adab yang bagus, jadilah orang yang sedikit barangnya. Barang niku lak titik niku berarti barang longko, yen longko berarti barang antik, yen antik regane larang. Kiai niku kathah. Tapi sing gelem ngurusi lonte jarang. Sinten? Gus Miftah. Berarti Gus Miftah longko. Berarti Gus Miftah antik. Berarti Gus Miftah regane ono teh. Teori ini gampang kok. Kullasain idaka surarahuso illal adaba. Segala sesuatu kalau banyak itu pasti murah kecuali adab. Kalau adab semakin banyak semakin mahal. Tapi barang niku semakin kathah semakin murah. Mila nyuwun sewu blangkon kula niku dianggap larang mergo enten sejarahe payu 900 juta. Kula mila seneng banget wingi muktamar teng Lampung minimal kula enten sumbangse kagem NU. Soalnya kula niku tersinggung kalau ada orang mengatakan yuk kita menghidupkan NU. Ora iso. Kamu tidak mungkin menghidupkan NU yang ada kamu cari hidup dari NU sok-sokan. Yuk ngurip-nguripi NU cangkemmu sapa? Kowe sing gawene golek urip saka NU. Contone di bisniske kopiah tulisi gambar NU ya payu. Mila sesuk kowe mlebu surga le, kopiahmu NU to, kowe mlebu surga kopiahe. Bendera kayak gambar NU payu. Sesuk ibu-ibu nggo bendera iki mlebu surga. Benderane lak kula ikhlas. Kopiah kayak gambar NU rapopo. Bendera rapopo, serban rapopo, baju rapopo. Tapi kula mboten ikhlas yen sarung dicap NU. Niku kebangetan. Begitu jenengan nganggo sarung cape NU mlebu WC sarunge ra mok copot. Masa ya NU kon delok silitmu. Ora sopan. Sarunge NU nguyuh ngadeg ora cewek. Tur NU. Ora sopan ya. Mila nyonge ra trima. Ana sarung gambare NU. Masa NU nggih mungkus bokongmu? Ora luwes ya bokong ini kita Mirzani. Lah bokongnya kayak kiye. Nggih nyuwun sewu nggih, para-para santri Caca Banjar, ora usah nganggo sarung sing gambare NU le. Kalau baju enggak apa-apa, kaos enggak apa-apa, tapi kalau sarung jangan lah. Eman-eman NU nih Pak Kiai. Bener. Buayane sarungnya NU, nguyuh ning ngisor tiang listrik. Ya Allah, ora cewek malah sangune obat, diobat ABG. Ya eman-eman NU nih ya. Iki malah sangune ilmu tutul ke. Iki mbiyen asine putih gara-gara nguyuh ning ngisor tiang listrik, ora cewek tutul ke nyetrum ter. Dadi nireng kayak kiye. Menawi teng Jogja, bocah kiye arane Irma. Apa kiye Irma? Irenge Masya Allah. Kayak gitu. Ora ana wong mulya tanpa rekoso, wong sing rekoso wae urung mesti mulya. Ora ana wong sugih tanpa kerja, wong sing kerja wae urung mesti sugih. Ora ana kiai tanpa ngaji, wong sing ngaji wae urung mesti dadi kiai. Ora ana wong pangkat tanpa ragat, wong sing ragat wae urung mesti entuk pangkat. Contone saingane Pak Lurah nyalon kabeh duwite kathah tapi ora dadi apa-apa malah bubrah. Soale wong duwe pangkat niku kudu ragat, yang ragat urung mesti oleh pangkat. Contone iki nyalon lurah dadine RT. Oh ini ustadz juga. Wow.
Umpama jenengan saniki nyawang kados Kiai Afif kados Gus Ulil niku napa kok iso dadi kiai? Mergo mbiyen tirakate nganggo ngaji. Walaupun jenengan teng mriki ngaji urung mesti dadi kiai, tapi minimal mau niati tirakate nggih anak putumu, insyaallah sesuk ana generasimu sing bakal dadi kiai. Senajan to awakmu ora dadi kiai, anakmu ora dadi kiai, kula dongake muga-muga minimal mambu kiai. Mambu kiai niku luwih apik daripada kiai mambu. Sing paling cilaka mambu kiai, mambu. Kan aku wangi. Sampun jam 3:30. Kula ajeng teng Magelang. Donga dinunga muga-muga sedaya selamat. Amin. Hasbi Rabbi Jalallah ma fi ghairullah Nur Muhammad La ilaha illallah Hasbi Rabbi Ma fi qalbi Ghairullah Nur Muhammad La ilaha Hasbi Rabbi Jalallah ma fi qalbi Ghairullah Nur Muhammad La ilaha illallah Allahumma rzuqna istiqamah Allahumma rzuqna bi ziyadatil ilmi war rizqi wal ibadah Allahumma rzuqna ziyaratal makkah wal madinah Allahumma rzuqna dzurriyyatan thayyibah Allahumma rzuqna ahlan sakinatan mawaddatan warahmah Allahumma rzuqna bi alfi quwwah Allahumma rzuqna bi alfi barakah Allahumma rzuqna bi alfi karamah Allahumma rzuqna min ahli sunnah wal jamaah an-nahdiyah Allahumma rzuqna bi husnil khatimah wa na'udzubika min su'il khatimah wa adkhilna jannata mal abrar ya azizu ya ghafar ya rabbal alamin walhamdulillahi rabbil alamin. Pun batun salaman kula tak foto riyen kalih keluarga dan mas nggih jenengan kundur mawon nggih. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.